Ndelok pari lho. Pari ini wis mulai ngisi. Belajarlah seperti ilmu padi, yang semakin berisi maka akan semakin menunduk. Nonton ya, yang malang sangat ya. Ini pari ini apik kan. Tahun ini wilayah kene iki pari apik kabeh. Sedikit hama kayak malang, wereng, masak piturute kuwi arang sithik ya. Hari ini apik. Ini katanya beda jenis ya, Bang. Ini bentuknya ngene ya. Langsung kono bentuknya rada dhuwur. Kene rada endek, kene rada dhuwur. Beda jenis ini. Malang sangit di sini. Wah, ya nyemprot ya. Malang sangit ya. Ini kino Kang ini ya. Ini di pangani manuk disisepi. Jadi saya durung ngatos kan pari kan empuk lah Kang. Mengandung kayak susu kalau Kang. Jadi disisepi manuk peking. Jadi ini ngono kuwi. Iki manuk peking ya rada anu kan. Rada saithik ya Kang. Biasane akeh. Ini ki wis ngurake manuk iki lumayan rada renek. Iki ketoke iki engko sadurunge poso panen rong Kang ya. Ya mbuh. Wong posone kurang 2 minggu. Wong iki wis tanggal 5. Tanggal 19 apa 18 apa posone? Lagi ngisi niki ya nek Kang lho. Gak bareng, jebul iki gak bareng. Jebul iki ora bareng. Oh Kang, tandurane nanas Pak Di. Nanas tok ya. Kebun miliknya Pak Di. Kang, tandurane nanas karo jeruk, terus wit gedang, samono bane. Dilanjari iki apa nang Kang iki jenenge dilanjari. Ya. Iki kacang panjang. Dilanjari. Iki sak ngumudul ngono ya. Iki jenenge lanjaran. Ini kanggo lolor gitu. Lolor. Lolor niku kan ngumpet-ngumpet rene to, Kang. Ini jeruk barang. Nanas.